Nggak boleh, Bray. Oke, nggak boleh. Ngopo tuh aku nak cerita kok gak oleh iki? Sesuk sida nyelep jagungku pura Kang, tak enteni. Nyelep jagung patakmu kuwi. Bola-bali dikandani aku ki tukang ngelep kok kan nyelepi jagung, ngelepi gak nyelep, ngelep ora nyelep, leng celeng. Hurufe beda. Ngelep, udah nyelep, ya. Ini apa? Dikandani kuwi sing komen angger-angger kuwi. Wis HP-ku kecemplung kolam. Golek pulian Kang, ya ki golek pulian ki nek menawa nek juragan baik hati ya. Videoku apa? HP-ku kecemplung kolam bola videonya ada di akun sing centang biru tak upload. Video yang terbaru. Suaramu kaya suarane mbahku Kang. Ngawur kuwi. Absen dulu juraganku kok orang udah muncul ki piye ki? Ayo. Juraganku sapa ki nggih sing wis nonton sapa ki? Tak cek sik ya. Mbak Mega. Alah sayangku cinta Mega. Kok ndelik-ndelik saiki nonton live-ku kok ndelik-ndelik ta wegah aku nek ngono kuwi, Wegah aku nek ndelik-ndelik. Monggo. Jenenge Mega ki ndek ngileh nyawar nganggo paus nganti gak hitungan gitu lho. Aku nganti wedi aku. Nyawar paus kaya wong kepencet ki Mbak Mega kuwi. Jajal ya. Sik. Mbak Mega, Mbak Mas Begicat Magetan. Halo. Mak Aci Alia siap. Alhamdulillah kecemplung patakmu kuwi. Absen tante, ya absen tante. Masil Mak Aci. Wah Masil ki yo sandangane apik-apik kita wong sugih iki. Ayo dirampok yo. Ayo ngerampok omahe Masil yo. Masil orang mana Masil? Lha kira hilal ta iki? Kowe kancaku kowe. Hilal. Kabarmu bisa saiki kok ora tau absen ki? Ayo. Hilal, oke. Arake ndi Kang? Presik Kang ki. Presik awake lagi ngedur. Aku ndek iki patang dina ora turu aku. Ya bukane ora turu sih, tapi melek terus aku patang dina wingi. Ndek wingi iki sedina full malah turu. Ya, Apa bar tangi turu Kang? Mas. Mas Sembodo, Mak Ci, Mas Jodi Pati, Cap Smile. Jodi Pati, kayak kenal aku Jodi Pati iki. Jodi Pati iki sampean kok sing juraganku ndek biyen kae, Kang? Iya ora? Prediksi Arsenal vs PSG Bung. Kalau menurutku sih sulit ya, pertandingan ketat. Tapi menurutku PSG anjir. Gak iso ki. Arsenal PSG ki bingung ki. Paling match yo semacam kaya ndek bengi kae. Hati-hati maine gitu. Mas Sembodo, Mak Aci, iki juraganku tenan ora ki? Mas Sembodo, sampean tang pundi? Mas Hil barang kira ya juragan. Nek nyawer aja isin-isin to. Mas Jodi Pati barang ki, nyawer kok isin-isin. Ngirake pengen nyawer sepur ya ndang nyawer sepur ngono kok Sembodo ki kok ngene iki. Kamu ndek. Ya, Kang, saiki plafon per metere pira? Aku meh bangun iki. Lho kok plafon kok ning aku ki sapa to kuwi? Aku kira tukang masang plafon. Aku ki tukang ngelep. Kupingmu dirungokno to kupingmu kuwi? Aku ki tukang ngelep ora tukang masang plafon. Kowe kok kaya ngono ki tujuanmu ki apa to kuwi? Monggo. Nek wong ngelep kok masang plafon.
ngedukno boto. Kalau komen jangan sembarangan Ge. Anjir loh. Sembodo lah. Sembodo ku nek kepencet ora aku nyawer ket mau kok ora mandek iki. Kowe mbok lagi ngelap ning lapas Kang, lapas patakmu kuwi. Iki kamarku kok iso ngarani lapas ki piye to kowe? Oh, ora ngerti seni iki ngene. Wong kamar tembok ngene iki ora kudu lapas. Wong kok bene Kang sing komen kuwi. Lah, ya to dikasih tahu Mas Surek, juraganku. Alah, Mas Surek. Kabare pripun sampean? Alah. Entuk sepur siji langsung lincah lho. Cangkeme. Maksudnya piye to Bang kuwi? Aku ki bukane entuk lincah mergo entuk sepur. Aku ki nek ngelep ki selalu semangat ngene iki. Pemeneh ketekan Mas Surek. Alah, nek iki tak anggap tunggalku dhewe Mas Surek kuwi. Mas Surek sehat to? Kabare pripun? Kok iso suwe gak hadir ki Mas Surek ki jan mbok cek tersakiti pura Surek kuwi. Jenenge kok Surek tersakiti. Ya. Muga-muga bar Mas Surek bar nyawer aku jenenge ganti Surek bahagia ya. Saiki Surek tersakiti iki tak dungak-dungakne bareng nggih. Alah ngono ngene iki mending kok dikeki neh. Alah, apa lagu Surek iki? Nanti arep ngekeki neh kuwi, mesti tangannya lagi mencet sepur kuwi. Alah. Apa lagu moh aku nek ngono kuwi moh, aja akeh-akeh. Nek ngekeki Mas Surek. Monggo. Aku gak arep ngekeki neh, Kang. Oh, ngono. Moh aku nek ngono kuwi. Ya Mas Surek didungakne nggih ben gak tersakiti ya. Jenenge Surek tersakiti, muga-muga sesuk diganti dadi Surek bahagia nggih. Kang, ayo collab maling karo aku. Maling kok iso ngajak collab ki nek kelakuane patak krewak ku ya enek kuwi. Lho maling kok ngajak collab ki bro yo. Bocah cowang kemir kena teater ki ya wong kuwi. Ayo. Yo dibong omahe kuwi. Mas Surek kuwi tulung dikandani kuwi wong-wong jahat ngono kuwi. Alah Surek lagi gak iso diganggu iki. Iki lagi mencet gambar sepur iki. Ya gagah. Mas. Aja angger-angger nek ngomong sembarangan lho. Engko dikasih tahu Mas Surek malah saya ngomong gagal-gagal kuwi sapa enggak? Engko nek dikasih tahu Mas Surek ngono mendelep wae. Oh. Kamu jangan samakan Surek sama dia. Beda jauh ya toh. Kowe kok gak ngelep to Kang, wis tak enteni aku pengen nobar karo keluargaku. Iki kan aku ngelep iki. Bisa ngermatane gak melek. Aku kan ngelep iki aku. Iki aku ngelep iki. Komenmu iso sing bener ora kowe? Kang kok gak ngelep watakmu kuwi. Aku kan ngelep. Kok nek nomor keluargamu nanti info, nanti omongi, kok nyawer paus ngono kok. Wis ngelep kok ngene kok kowe kok Kang kok gak ngelep. Jadi griaji cagak omahe ngono pisan ben. Ya. Mas ora ki sepure kok macet ya. Sepure kok macet, ndek mung dipencet iki perasaan. Ora macet Kang. Alah. Iki lho. Templek dong. Di sing ngomong gagal ngendi? Sing ngomong gagal ngendi? Gage. Dikasih tahu Surek malah Surek ya jombok permainkan aja mbok remehkan. Lha ku juraganku lawas. Wis tak anggap tunggalku dhewe kuwi Surek kuwi. Mas Surek iki tak bener juraganku lawas berarti. Loh. Mas Surek. Sampeyan akune Pak Anyar kan? Kok urung tak follow ki? Lha ki juraganku lawas kene kok urung tak follow. Berarti akune anyar ki Surek ki.
Ayo, gaya aku nanya